karena wajib di bulan Ramadan diganjar kali Gusti Allah 20 kewajiban dibanding hari-hari yang lain. Sampeyan kok salat Isya ning di bulan Ramadan niku padha karo salat Isya 70 dina no hari yang lain. Kowe kok salat Maghrib di bulan Ramadan padha karo salat Maghrib 70 dina. Lah sampeyan kok salat duha teng bulan Ramadan ganjalane kalau wong ngerjakno kewajiban. Lho bulan Ramadan bener nek ketekan bulan Ramadan iki seneng Gusti Allah maringi rahmat tambah kata berkah tambah kata aja ketekan Ramadan aduh sesuk wis poso menang.